Bagaimana setan lu? Benar-benar tuh. Ini
Semifinal. Oh, semifinal. Maka penulang final langsung. Oh, mangke? Oh, nggih. Masuk. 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 Masuk gol gol kudu keluar. Masuk. Oke lu deh. Kulon beri kok. Kulon kulon bekas terminal. Ada pangrenan. Di kulon kulone. Perapatan barang bocor. Lurane. Perapatan Samsat Kulon Ngaler. Nggih nggih nggih. Dinda bola.
Hilang jauh aja ini. Kenapa? Oh, panjang. Poin 7 15. Anu ne lene kurang lu kada ka terus apa tempatnya. Iya. Bisa udah tempat ini mah anu lu ngaruh dolanan. Bola kedua. 8 15. Hey, pindah bola. 15 8. Tinggilin tuh ini Pak. Batas nih. Mboten ngerti kula. Mboten ngerti. Nah, kalau kita kan batur kula kabeh ini iki nggih. Nggih. Karang kecung nggih. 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 Kok maning kecung. Hei. Poin. Nang pitu kecokan. Nang kita ora ngerti. Apa-apa lah yang di Indonesia. Kecung besera. Angger nang gedung lawung banget suara ngene iki. Nggih. Kadangnya gol kok. Thank you.
Tapi rame lah kayak gini loh, Pak. Iya. Enggak seneng kan, nggih? Seneng rame. Ya, acaranya bocah sing ning kene anu kena nggo 9 marki. Lho nggih, kok. Istilah kena nggo tuku rokok lah acara. Tipis banget anak. 27 8. Halo. Mati kok autan bae iki. Bola kedua. 28 8. Nang nang lapangan buka kan ya. Angin. Pindah bola. 8 28. Poin. 10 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
Udah pintar sih ndap enak pemandangan. Pindah bola. 28 11. Tapi kayaknya kayaknya grupe mung kau sing padha. Nggih. Aja. Pintar sing ndap. Nani bubar. Bola kedua. Kasek ora kakean ta ngoyo ora. Iya. Ora pega to banget ya. Itu kita kan rame iki, Pak. Nggih. Ada keseimbangan lho, Mas. Perlawanan. Kayak wingi nang TV soten. Bal-balan wadon Indonesia pirake bodoh seneng. Bal-balan wong wadon. Cina nggih. Palestina apa karo Australia? Oh, Australia. Nggih. Guru udah seneng. 29. Bal-balan gua udah seneng. Tanggal nomor jago nggih. Out. Nggih. Bola kedua. Ini bisa kalau nom-nom itu mbak ada. 29. Ya. Kita bola.
Ya, sentong lah. 29. Kim. Ya, sok kelanan Pak, kelan kelindan. Di sini ki jarang, Bang. Wong baune ta. Wong kula lene nyanding anu buka kan. Lampune mentek. Normal-normal ge.